sing kupok umelun meneng kembiasa ngapoke kawang kusakung kajahan om tanging sangat tanging ibe angrepi kaleng komutro kamanjok saking weati orang kaya pete sang kuning ngawe sekwin poro-poro lapar jayah robe solo niji thank you.
narande ngajurep kong mekuru kong so on tetek kaya putulo para padrit ning Suraka Esti regata ikang bojo layu sepit pung wah, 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 minta jauh apa yang dikatakan oleh Kakang Prabu Duryudana. Duryudana, Duryudana. Oh, cangkem, cangkem kutro. Weh, Wan. Wipun, Wan. Bagian kentean tembung sing ditampa iki mengko malah salin maknane kowe cukup menengo kancane budal kowe melu mangkat bakune iki kabeh Kurawa mangkat entuk sithik didung sithik entuk akeh didung sithik ya iki aturan ora bener niku. Oi man, aku bakas turu-turu ini gak perlu paling jauh. Wah, aku lu pakai terogo. Wah, selaku rata mandang gua, wih, apa lu loro kabe? Iya, iya, terus sosok lu memang kurawa kabe. Dino iki wanter, dawe anak pernah budur itu, no tuh merap marang ngedia dinde, kowe kabe. Ojo mau kendoni gonmu perdali dan keporo malah kenceng ono. Wah, jauh pun ribun man. Jauh anak Prabu Duryudana gandeng. Waktu dino iki ngamarta sajroning swasana ringgih sabab Prabu Puntadewa nembe turu ora bisa digugah. Wah, turu ora iso digugah rung paripan pirang dino. Apa sajake bladekan iki, Wak? Kowe menengo, terima kasih. Ha, nggih, kok terima kasih manut. Ada dijal kan terima kasih, terima kasih. Kuantar jauh anak Prabu Duryudana kowe kabeh cepakno gegamanmu sing empuh-empuh dina iki. Ngamarta bakal dibiyuki batang sayuta. Esok ngamarta bedah sore. Ponakmu sing sarujo binangun sir semono mandra kumara bakal dijumenengake rata aning praja ngamarta. Sore bedah esok Lesmana dadi ratu. Wes kowe menengo citraksi wis ada tak melu nyarungkus. Ger Swatama bawa tenggau paman. Para gagis awit gasna para radya bolok isan dandang pindho rumpuk kaping kene bodol. Sang pate sikro. Ano to pawis. Ya iki mumpolo. Ya tuh merekut lampai di tarung kerap ya watangnya gede ku melar ngebek di surat. Assalamualaikum.
Thank you.